sang jempale saking kepingine katut prawan mangonan. Tembung guyon gak kenek mangkolan. Asik. Dek semono nalikane aku janji prastyo panyuwunku muga bisa dadi keluarga ning elote gonku tresno ora wani muno teko sungkan yen wis petuk muni ra ketekan apa iki sewu lara ngumpul dadi siji nyuwun tombo mung laraku mergo siji kowe muga muga mugi Gusti sabar lan nerima tulungono aku pasrah marang
bengine sing gelem nontok lodro tak donganake rejekine pinara ingkang sekeca mirengaken kidungan roda berputar dolor pancene jelas mengenai kehidupan cuma daya pikir manusia pancentor batas sementara sing kuat tambah ganas ao iyo ae ya iyo ya iyo jaman sakniki jaman komputer ono titel sarjana insinyur lan dokter masyarakat kene pancen pinter-pinter tapi sayangnya akeh sing goblin duwe titel aja disalahgunakno gawe ngorupsi duwite negara enak nyambut gawe nglodro saben bengi nampa bayaran 500 tak bagi wong songo kuman piro iki sekali lagi enak ngene gendeng jula-juli disawang mau mangonan harus kula opo golek jajane gawe bayar arisan pancen kaenak nek dadi arek prawan sebab prawan ngono ibarate lak dagangan mulau nek bengi gak perlu keluyuran besok cekne payu regane sing rada larang jare prawan iku telu maceme kabeh ana wadine dhewe-dhewe mula dijaga kehormatane uga melu njaga martabate lak bangsane sing nomor 1 jenenge prawan magel jek jam 09 esuk senengane nyambel pecel nek ditari rabi jarene atine mangkel jarene gelem rabi mek digawe nolak sebel sing nomor 2 jenenge prawan gendor gedene sak gerdu amit-amit klowar-klowor nek tangi turu senengane mesti ndlosor ngenteni cowok sing jarene numpak motor sing nomor 3 jenenge prawan ting-ting jek jam 09 esuk senengane ngrujak blimbing ngenyekan wong seneng pilih-pilih tanding bareng oleh bojo siji
kliru pensiunan maling namung semanten sairan kula sae lan boten borong kerasa konco akeh kae ngibur masyarakat Mangunan kabeh canting jole man paman wong bedang kepangkalan kalih potong wote potong wote potong wote ta sanggo potong atine dari mana walang sakrerek walang kekek menclok ning tembok mabur maneh menclok ning kali aja ngenyek lomas karo wong wedok nek ditinggal lunga setengah mati aye ha oh iyo aye oh aye oh aye oh aye aye ao ha aye ao iyo iya iya iyo ao ha bongko ya karepmu kok. Teko tanpa diundang tanpa kula nuwun dadak nglonyor bengok. Rumangsamu kepantesen. Bah cek nang bongko. Salahku apa? Le, aku mang enak-enak tembang lawas yo iku tembang lawas. Termasuk lagu Jangkrik Genggong. Jangkrik Genggong matamu iku. Walang kekek goblok. Lah iya wingi Jangkrik saiki ngalih nang lagu niki mang walang kekek ciptaane Waljingan. sapa Waljingan? Ibu Waljina termasuk aduh, ge pegel aku. Aku mang ngomong apa? Aku mbok kongkon nyenggaki. Kon teko nyenggak ya nyenggak, tapi dicocokno larase. Sing bener ya apa? Ngene, kon nek gak iso aku takono aku ngono. Lah ya sing bener ya apa? Otongamu kok gudal kembet. Le kembet lah ya. Ngene lho, sing bener ya. Ya apa? Ya iyo iya iyo. Ngono ta? Ngono. Alah walang ireng. Mabur brengeng. Walang ijo. Walange putih. Nek peno seneng locak. Ojo mung mandeng golek ono nang jaen mule aye ha oh iyo aye awae oh ae oh ae oh ae ae oh au ha iya iya iyo ao ha ayo ya ngeris wong wis dicontoni enak-enak bener-bener manggo kono iso lho Dik barang kepethuk kuwi bener-bener suarane lah kok iso gak barang kepethuk kon suaraku boleh menclek Cek dicocokno larase aku tak jajal lho jajal kono ayo Rumono
Iya. Ayo. Ah, cocok. Mane. Bagus. Ayo. Iya. Kok iso sik pancet iku. Weh, minggat. Gak usah malah aku nyambut gawe. Sing salah duduk suaraku goblok. Sing salah apa? Mikir rusak. Oh, apa teman? Minggat. Gak usah Kandhane ngono mikir nyambut gawe. rusak. Apa? Termasuk Arif iki gak gelem bondo. Kok iso gak gelem bondo iku lho? Salon THC gak gelem bondo mikir rusak nyatane. Suaraku gak enak mergo mik iki. Yo gak. Antene kon teko lahir suaramu wis gak enak blas. Kon ro-keropok ketrak cikar yo. Suaramu yo. Apa remek? Iya. Karo kon Suaramu sok gak renyah blas. Minggat. aku melok Ris. Gak usah. Aku nang ndi? Gak usah. Mlebu. Mlebu Ris. Mlebu. Melok nang. Melok nang ndi? Melok nyanyi. Gak usah. Kon sampeku tak angkat. Mlebu. Ris. Apa? Melok gak oleh. Gak oleh. Oleh gak apa-apa. Dagelane Budi Wisaya sak klombruk. Arek-arek bengok-bengok aku Apa? dikon melok iki lho. Iki tak jak ta? Ya aku melok ya. Oh, wong gak ngono lho. Kalau melok. Gak oleh. Kon krungu dhewe aku. Apa? Gak oleh. Lah iya gak oleh melok. Nang mlebu. Mlebu. Dagelane Budi Wisaya sak klombruk lah apa? Wong kaya ngono ditokno yo. Ai Aku apa? dagelane Budi Wijaya ku akeh sing ganteng, akeh sing nom-nom. Lah aku rumangsamu Ruk wong kon kaya banjike jeding, lapo tekon. nang kegantengan kona. Lho ya jelas ganteng dasar kaporo nyoto. Masih wong kene kabeh wong iki dongon dusun mangunan iki. Iya. Ro kabeh iki aku iki ganteng kok ya. Halah, kok wong-wong iki lho ngerti nek kon iku elek. Lah coba takokno iki tanggoku Lho, kabeh. temen kon. Lah iya. Gak isin kon. Lah apa isin wong wis jelas. Bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, mas-mas sedoyo nggih. Sampean jawab sing sportif, sing serentak. Ayo. Ucok niki ganteng napa elek? Ya. Krungu dhewe aku kupingmu kon. Arek gak ngandel. Kon niku kuping tak gedhek kon niku. Koso gede. Aku takon kecepeten. Iya, Kurang kena, jelas, kena. Bapak-bapak, ibu-ibu, mas-mas, adik-adik sedoyo nggih. Ucok niki lak elek napa ganteng? Oh, iku lak penduk tak takon dhewe. Oh, kon kurang lega kon. Kurang kok. Takono dhewe sok. Sing kene jawab ya. Nah, Jawab ya. Sing kene jawab. Kono aja melu jawab. wong nonton kok mbok ancam. Oh, lek ngancam-ngancam. Ruame iki ya grupe iki. Grupe grandong iki. Grandong iku. Takono. Dulur-dulur, kula niki ganteng napa elek? Alhamdulillahirabbil alamin. Wes, mlebu. Gak usah melok, gak usah melok. Ngerusak-ngerusak wong nyambut gawe ae. Iya iyo abang maneh ora lunturo wong sing ijo malihe pote bujang maneh lomas kok gak ngluyuro sing duwe bojo gak tau mule oh iyo metu tak loloi slop kon. Simbole amblek. Kok iso kuwono nglonyor. Cok. Ucok. Kok jare arek-arek dolek pulian lho.
Cok iku sapa, Cok? Kok diuyui nyonyor kan? Ucok. Cok. Ayo kon. Geblak tadi gawe kon. Le. Dagelan kok iso gembul wong nontok iki lho. Walah suarane gak cocok belas yo munggah. Ono lho dagelan mudhun teko panggung. Kok dikai apa kon niku? Dikai apa? Gak apa-apa, mampu tak gak iku kira-kira? Mampu tak gak? Munggah. Ono dagelan mudhun teko panggung anyang-anyangan 2 minggu gak waras. Wong suarane gak karuan bongkot pucuke. Ngono lho mbokne kaya gelem nyusoni gak ngono. Arek kok ya ngono ucok yo. Ayo mutere adoh kon bongkon. Sik iso nyrekal ae kon. Le. Wis kok kene kok sing nglonyor nang gone kono iku lho. Munggah kene lho. Lho. Kon iku dikai gak mensyukuri kon iku. Masih aku batus nih, baru tak jaki lagi sawer iki lho. Lho. Roti iki lho. Teko dipangan nek engko nek ngantuk ngono. Meneh mbelak nyawer iku duwe tau belalang. Ayo. Oh, bolomu aja wah. Wah ke temen kok kene. Alhamdulillahirabbil alamin ya Allah. Aku menggos. Kapok kon menggeh-menggeh ngene waduh. Alhamdulillah bengi iki awak dhewe main nggo dusun Mangunan. Mangunan. Mangan apa? Masalah panitiane guyub rukun ris. Iya guyub rukun. Sayek saeko proyo bebarengan bangun desa. Iya wak polo. Handoko. Kok mbok pedhot-pedhot ya omongmu iku. Iku mang Pak Polo bersama dengan Handoko. Lho. Pak Polo Handoko. Duduk saya gak ngomong. Oh, seje ya. Pak Polone iku mang Johan. Oh, Lho, Pak Polo ini jenenge Johan. Panitiane ketua panitiane Handoko nang ndi arek Handoko. Jelas. Handoko nang ndi Handoko. Kon lha bondole Handoko iku. Lho dulurku Handoko iku. Oh, mamu nang gone kono kok jebul kene dulur-dulur. Rencanaku pindah rene. Transmigrasi ya kok. Ora. Apa? Kontak kandhani panitia iki mang beleh wedhus, Ris. Boleh wedhus. Beleh wedhus alhamdulillah. Alhamdulillah enak temen. Ora. Kok iso gak? Gak enak wong aku dingoni iwak asin. Ojo menghina pelecehan kon. Tapi sebagai seorang seniman tidak mementingkan jenis makanan. Menuntut anane penyajian. Itu sudah terima kasih kepada Bapak Panitia. Jarene ngene, Mang. Apa? Sampeyan lak kowe mblenger rawon soto Oh iya, nang titik. Nggih. Aku jawab nggih. Padahal yo gak tau mangan blas aku. Kon iku kebat kliwat le. Boleh wedhus termasuk konro wedhus, Ris. Ya ero ta? Konro antara ndase wedhus sampai buntute wedhus. Ya ngerti. Wah, temenan. Lho iya lho. Umpama wedhus iki nggo kulon buntute nggo ndi, Ris? Ya nang gone etan. Umpama ndase wedhus yo kedol buntute wedhus ndi? Ya nang gone lor. Golane lor pinter arek iki. Pinter kan timbang wong gendeng. Lho ya pinter dasar kaporo nyoto, Cok. Umpama wedhuse nggo etan, ndase nggo etan buntute nggo ndi, Ris? Ya nang gone kulon. Umpama wedhuse noleng alor buntute nggo ndi, Ris? Ya nang gone kidul. Lah lapo goblok aku niku. Lho. Ya mesti nang gone kidul, Kok Cok. pancen do kulon. Lho kok iso pancen nduk kulon? Wong wedhuse gak ngaleng-alor cuma mek noleh tok ngene lho. Oh, goblok. kon kok iso persis wedhus, Cok. Kon kok iso persis wedhus. Potonganmu wis gak bejaji, wis gak ngurusi kon. Lah lapo kon gak ngurus aku? Tak kenal ambek wong kene. Kenal Ris masalah. Ucok lak koncoku, tak kenal nelak wong kene. Dasar ganteng anake wong soge, sepeda motor tumpakane. Asik. Ya Ucok ganteng sayang setitik anake wong gendeng.
senajan gendeng ora tau ngamuk omong aku ora tau bojo esuk kalungan anduk haris ganteng bojone bongkok bojone bongkok aduh kon kok ro masih bongko aku se abot ngono iku katak gawe repot wong bojoku saiki mbobot ucok ganteng bojone petot ati bang bojomu bongkok alah petot bongkok senajan petot tapi ya gemati aku lali kok iso lali kalau tutupno nyanyi di progol tutupno najan petot tapi gemati ambek wong lanang tur ya aji ana cecek diwadahi kalau ucok nang boring ngetengi sapi mangkane sapi ne Pak Handoko bengah-bengah apane kate gak kok garap cok sapine wong sak mangunan iki delok nak prene kaya aku kabeh persis cocok gak buak mergo seneng aku sapi iya arek gak tayo arek ngetengi sapi cuma ping loro iya lah ya ping loro ping piro ping loro lho diakoni temen tapi uang-uang kan sing ero ana cecek diwadahi kalau ucok nang mburi ngetengi kebo rumangsamu mari sapi ganti kebo le seleraku kewan-kewan tok ya golek sing bokonge saemblak atik maneh gak tau katokan kok tau katokan prasamu ngono iku yo ngomong apa niki mlaku nubruk kancane sampe aku. Pedhok tak dorong. Minggir ana. Minggir ndi? Minggir ana. Lho jahat rek. Minggir ana. Menang. Sirap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lapowan kon kok guyuan. Lewan kon guyu lapo? Nangis. Nangis tak guyu. Prembek. Kayak kene. Kayak nyambe. Lewan. Teko-teko nangis iku lak ana sebab lan musababe sih, Dik. Persoalane apa jal ngomong? Persoalan kakekmu kuwi. Wong persoalan nek suwal-suwal. Iso. Salah cup. Cup nak, cup. Aduh. Kok niku tambah kok perut tak tambah loro. Tak neng ri cara. Angkri temenan. Lek gak temen niku gak alami. Ana dendam kon yo. Makane camu aja mbombo. Nangis ta? Nangis ono nadae. Oh kesuwen ngene aja. Bongko kon. Ditapuk maneh. Ayo bongko kon. Kon teko-teko nangis iku ono masalah opo sih to? Jangan ngomong nang gone kene. Mbok menawa aku iso ngekeki solusi ambek awakmu ngono lho. Kon Ucok ambek Aris gak ngerti rasane atiku. Loh, gak ngerti. Saparo tak dol kilonan. Sopo ro jero atine wong to? Aku anane nangis aku mari foto sampe pacarku. Lho. Kon anane prembek-prembek mang mari foto sampe pacarmu. Iya. Pacarmu yo arek. Yo arek mosok katene kebo kaya kon. Bene.
Arek iku mangkoyo lapo padha aku nang nguri masak. Lho kok mburi? Masalah kok pedhok kancane. Masak. Wah. Pacarku iku mangko. Pacarku tukang masak. Iya. Masalah. Sopo to? Ya Allah kowe iki. Akeh Jawa. Wis, aja jahat-jahat ambek kancane. Lapo arek mbok genek ngene. Ngomong ku genah ngene ae lho, genah ngene. Oh, genah. Lapo kon ngomong ngene ku? Aku tak boleh. Tutup kancamu sing bagian masak. Lho. Kene lho, stasiune nek kene kene. Aku kate gak eling pole. Kon ngomong to. Nek kurang jembar ngomong to. Kon kate gendeng bae. Wis. Kok aja dirusoni kancane lek kate ngomong kek ana kesempatan. Lah iya. Dagelane. Mangane iku. Aja nganti kancane kate ngomong mbok halang. Iya. Mek menawa ana sing perlu disampekno. Aduh. Mamulo kon iku. Wong arek kate ngomong, kate mencurahkan hati. Kok nyerocos ngomong. Gak koyo Aris ini iki ngandani aku. Ngomong ae. Kok aku ngene iki lho meneng. Makane. Oh, padha dene. Hari iki lak gak ngomong, Dik ya. Buyar ya, buyar. Iki lho, rodok 30 juta ya mene buyar. Juta kok buyar sore. Aku rene kate cerita kon niku tembang. Aku iki adikku gak garu-garuan. Nang cerita kon niku. Hatiku luar banget gitu loh. Yo, sabar to. Loh, oh jarene kaya wedhus jare. Aja mriki kon. Kon tak kandhani ucok. Ambek rasa Lho. Lek Aris iki, Dik. Oh ya, wingi ambek rasa aja nih. Ambek Aris. Iya. Ngomong. Aku iki saulan wingi kan putus ya mbek mantanku. Oh iya. Yo arek kene mangunan. Lu arek mangunan. Lah iki mangkok tanggapan nang kene aku asine gak kepengin budal iki. Lah apa to? Ya kebudal jelala petok dae. Ambek bojone ya Allah lorone atiku ya Allah. Arek ganti to. Nang nguri kuno mang. Bagian apa? Masak. Sopo to? Supiatun. Waduh kok. Supiatun mantanmu ya. Supiato niku mantanmu ya. Mantanmu. Bagian masak ndumone muri ku mau. Iya. Astagfirullahaladzim Supiatun. Nangis lama polamu kakek dan curi. Kau tak kandhani iki. Iya, kandhani. Makane aku wis mikir 10 kali lipat. Iya. 10 kali lipat. Aku wis mikir 10 kali lipat. Maksudnya Wong waras dipele waras. Yo ket biyen. Wong loro ditambahno ben waras. Iya. Tapi hatiku iki cok ya. Hatiku Atimu apa? Cek pancet loro gara-gara kuwi Supiatun. tukang nek lho atimu lara. Lara. Tukono salep. Ati kok ditukokno salep. Iki dudu gatel. Goblok kok. Mangkane kon tak kecewa Kecewa ambek sapa, Mas? ambek Supiatun. Ati kon termasuk trauma iki mau. Trauma. Aku kepengen bunuh diri nang cangar asline. Yo aja. Kadoan. Iya. Nang gone jembatan Marmoyo ae gak apa-apa. Iya mang aku nang jembatan Marmoyo nang ndukur ngene. Tawasno kok gak ono banyune. Lek ado-ado ya, nek ado-ado ambulane larang. Lah ngono lho. Aku nguahno banyune nisor kok set. Kate selulup. Aku kate mencolot ngene, Cok. Ate mencolot. Ya Allah. Nek aku mencolot apa gak loro ngene. Baik. Nek aku langsung mati diterima gak apa-apa. Heeh. Nah nek gak mati ya loro kabeh. Iku jenenge bunuh diri wurung goblok. Orang akhirnya timbangane aku gak karu-karuan. Iya. Timbangane aku nanggung izin. Aku timbangane aku tak boleh mati. Aja dikandoli. Aja dikandoli sumpah. Tok. Aku gak kuat ngerasane Supiatun. Tolong. Tak mati aja. Tak mati. Alah. Oh niku kok iso bengi-bengi gawa kamar. Oh niku aja cupet nalar. Nadoke akeh. Wong donya gak cuma sak godhong kelor. Iya, arek dalan sauntara to. Wong kok yo sik rasa sik berkas. Sik pinter nyambut gawe. Wong wedok gak cuma nang gone mangonan kene tok. Nang gone jabone desa luwake. Iya.
Sing sabar to, sing sabar. Tinimbangane kon bunuh diri. Halo wong aku sing Joko. Aku sing ijen. Aku tak bunuh diri. Aku tak bunuh diri aku. Ojo. Ojo. Kon nutur-nuturi aku kon tambah bunuh diri, Riz. Halo wong aku sing ijen ya to. Ojo koyo ngono. Ta oleh ya. Ojo, Riz. Iya. Ojo ya, Cok. Goblok kon. Iya. Opo? Pantu ambek Aris goblok. Lho iya. Dadi wong nom-nom niku kudu putus asa. Aku karo wong wedok aja bunuh diri. Iya. Timbang awakmu aku wis bunuh diri. Hei. Le, aku bunuh diri, Rek. Le. Pantu, timbang Aris aku tak bunuh diri. Ngono dosa, temenan dosa. Kon siksane gowedhe kita kandhane. Gak oleh. Kon gak percaya takon awak kentut. Le, aku tak bunuh diri. Iya. Gak bunuh diri telek-telekan. Lapo, Cok? Lapo-lapo apane? Lah apa kok gak sida? Ya gak sida kok gak kon gandoli anak cilik bapak. Lho, wong kon tulungane nang gone donya gak kanggo bunuh diri ya gak apa-apa. Loh. Kon niku mangkelan niku apa kon niku? Mangkelan Riz. Kon iki kate bunuh diri mbok tampani. Iya, tak tulungi. Kon kate bunuh diri tak tampani. Lah aku kate bunuh diri kon le beres bongko, Dik. Ya babas e. Gak apa-apa, Cok. Gak apa-apa. Wong kon yo Timbangane elek. peti donya. Sebab apa aku kok kon dongakno? Mati. Soalnya kon kan elek-elekin dunya. Lah. Ya aku elek. Elek. Bapak lo. Dunya iki lho gak seneng ambek kon wisan. Donya gak seneng ambek kon lho jare Ya wangkon. bapak pokok urip. Wis kok urip iku lho. Lah gelati goblok. Kaya semongko. Cok, kon sida ta? Iya. Lho sida ta? Lho lho. Sing jare kok omongno aku mang lho. Sida Riz. Sida. Nang budale moto ndang tak sodok kon. Ayo. Wis kaya Joko Sambang. Entenono nang gone kene. Ya tak enteni. Entenono nang gone kene temenan. Iya. Ya, oke ya. Oke, Bro. Cok. Apa? Wis gak kanggo. Bunuh diri mbreset ngono. Cok, timbang uripmu kaya ngono palang mati yo lho, Cok. Lah arek kate gendeng kan. Lapo? Lah apa aku mbok kongkon mati? Lah wong awakmu bantu